kabeh wis lumaku 15 taun. Awan iku nalika mboke kandha yen tarmi tilik desa ana rasa goreh sing godho atine. Tarmi bojone Barjo. Loro-lorone nyambut gawe ana kesehatan. Dino iku tilik mulih. Dadaan rasa kepengin omong-omongan karo Tarmi nata latine. Leh teko karo bojone apa mbok? Ora patiya cetha. Wong kira-kira mampir kene apa ya? Ketok era rene. Wis bola-bali tilik desa kapan do sudi mampir. Wis do mulya yae. Do wegah. Dikira kene ngiler oleh-oleh. Ah yo ora ngono. Mbok menawa praene mung sithik. Ngono-ngono nek trimo anguk-anguk ora iso. Wong jan wis do rasudi karo wong desa ngene iki. Rasah neko-neko, Mbok. Aku pengin temu karo Tarmi. Dengaren. Ono penting, Po. Penting yo ora. Mung perlu ngono wae. Mbok e ditinggal. Sewat-sewut anggone ganti terus budal. Lakune mlipir metu mburi omah. Nerabas kebon lek kayat. Anjok dalan sing nugel desane. Nalika tekan ngarepe omahe Badrun Petro. Terus menggok warunge randane Sanuar. Sing saiki dialap Sarman dudane siang. Ajeng tindak punti Mas Rus. Anu. Ajeng golek rokok niki napa? Kok keseso sajake? Ajeng teng Demat Kodir. Turene Yutarmi mriki. Oh nggih. Nika napa? Sik do jagongan kalih lare-lare. Tanpa pamit panggonan iku ditinggal bablas nerusake laku pengin metuki Tarmi. Ana perkara sing arep ditakokake. Tekan omahe Demat Kodir ya wong tuane Tarmi. Ora mlebu pendopo nanging jujuk pawon. Metuk Yuginah wong wadon sing wis kepangan umur nanging tetep setya anggone ngawula. Yo, Yuginah. Kok gayeng men? Ana tamu po? Alah, si Mase. Ngeget-geti mawon Mas Ruski. Saking ora sabare pitakone dibaleni. Ana tamu po yo? Nggih. Nggih enten tamu. Mbak Tarmi kuwi. Dewean po yo? Nggih, kiya mbakan. Turene enten perlu padus batur napa dos pundi? Ora diantak Yuginah menyang anguk-anguk omah tengah karo ngaruhake yen ana tamu. Dene Rus isih ngadeg jenger ana tengah pawon. Ana rasa rangu-rangu bareng arep ngadepi Tarmi. Kepriye mengko anggone arep miwiti pitakon. Rasa liya nyingget atine. Mergo dhisik-dhisik wis supoto ana ngarepe Tarmi. Ora arep madal janji. Banjur nalika Tarmi manglung lawang ngungak ora sronto sikile jumangkah mlebu. Oh, iya Tarmi. Weh. Lah ana tamu Dik Ros. Kene-kene iki mau lagi ngobrol karo cah-cah. Tanpa kakean rembuk terus nyeret kursi mapan lungguh. Rokok sing mau tuku ana warunge Sarman disuwek. Disumet siji sajak gragampan.
Tarmi wis mapan ana ngarepe. Kalane anggone udut keluke wis bola-bali ngeblas munggah. Dewean yo. Ya, bapake mbuh ana perlu apa ngono? Pikir arep golek bocah nggo momong. Wis suwe yo pindahan kon sing anyar iki. Sauntara kapan dolan rono? Jondol nang omah wae. Ndak marakake gelis tuwa. Arepe dolan-dolan wong nyatane rak ya wis tuwa to yo. Ngono kae rak beda. Jo kalah karo sing nom-noman ngono. Atine goreh nalika arep omong bab siji kuwi. Tujune Tarmi malah mbukak dalan. Oh, Dek. Aku sakjane iki arep cerita. Ning engko gek marakake molo. Wah. Mandak cerita wae dadi molo. Rayu, ora. Cerita wae wis ndak rungokake. Tarmi nyeret kursine nyedak. Mripate langsir nyiwon nengen. Mbok menawa ana wong liya sing melu krungu. Awake sangsaya geter. Drijine melu ndredeg nadyan durung ngerti apa sing bakal diceritakake. Kaya-kaya sing arep dirungu ya sing saiki lagi digagas. Dik Rus, ra tau kelingan cacah po. Pitakon iku kaya bledek nyamber. Dadaan kaya bengkak-bengkak. Ora ngira yen pitakon iku sing metu luwih dhisik. Sirah dadi mumet sakal. Piye, Dik Rus? Kok njur kami tenggengen? Piye ra kami tenggengen to yo? Ngendi wong tuwa ora kelingan anak? Kose nggonku takon ngono ki kok lecep klakep ra ono kabare apa ngabarake aku ludik sing melu isin yo aku ngerti apa etok ra ngerti coba gagasan dik semono sapa sing lantarake pitakon sing kaya mitra liyuriku sangsaya rumangsa ngasorake dirine ing atase wong lanang tinggal gelanggang colong pelayu aku sing luput yo ra cukup mung ngakoni lho Dik njur kudu piye yo njaluk pangapura ngono pakon iki maneh sing nambahi sanggan senadyan pancen wis dadi niate nanging ora kok langsung arep njaluk pangapura nanging sarana pengin ketemu anake njur piye anggonku njaluk pangapura luweh-luweh karo cah-cah atine saiki dadi karonto-ronto mindah kaya ngopo ajure ati yen tenan mengko ketemu bocah-bocah sing pisah wis 15 taunan. Wis yo. Kono piye bisane aku weruh bocah-bocah? Lah ngono. Dadine aku ki gampang gone mikir. Tarmi memburi sedelo. Terus disusul Yuginah nggawa kopi segelas. Isih kebul-kebul panas. Mentas disoki jarang saka ceret. Ora antara suwe Tarmi bali nemoni. Dik Rus, sakjane anggonku pengen rembukan ki rak wis suwe. Ya perkara kuwi. Encan dina iki anggonku mrene udu bab iku. Babe Dik Rus lan cah-cah. Dadi Yu Tarmi wis roh cah-cah.
sing ditakoni ora enggal ngomong, nanging malah mesam-mesem, sajak ngandut panjenges, njalari atine Rus tambah goreh. Saiki ngene Dik Rus, piye carane bisa sesambungan karo bocah-bocah maneh? Iki alamate ibune. Atine kaya kasempet jeblosan granat. Ora ngira yen bojone uripe wis mapan. Wis omah-omah neh to yo. Kabeh tembunge ora ana sing arep diwangsuli. Diwangsuli mesti keceser. Jer pancen awake dhewe sing luput. Luput nuruti kobonging ati Dik Semono. Wis yo, matur nuwun. Padha-padha Dik. Ning rembugmu sing tenan. Mesti yo. Lah, rene iki sakjane mung dolan po. Ah, walah-walah apa? Jan anggonku matik-matik alamate cah-cah ki ya wis lawas. Kebeneran Yutarmi mrene. Katik ya wis aweh dalan. Wedang kopi disruput entek. Embuh rasane wedang kopi ora ngerti. Mung saiki pengarep-arep iku cumondo ana atine wong tuwa marang anake. Tekan ngomah nulis layang. Meh sedina nduwel ana kamare. Mboke nganti gumun. Kadingaren ora kaya adat saben. Bola-bali kertas sing wis diwiwiti disuwek. Kabeh jugar. Dengaren ramut-metu terus. Mbokne aruh-aruh saka kamar tengah karo nyawisake wedange. Wegah. Wangsulane cekak banjur metu nemoni mboke sing lagi nyeleh cangkir. Sok minggu ngarep iki tak lunga ya, Mbok. Mboke manteng praupane anake ngemu pitakon. Kaya-kaya ana pengangen sing digembol. Wong yo gaweane nduwel nang omah wae kok. Lunga-lunga ngendi? Ya lunga dolan-dolan ngono. Aku ki ana perlu sedhithik kok, Mbok. Ki perlu apa, Ros? Mbok lungguh bangku-bangku cedhak lemari sing dinggo nyimpen bola pecah. Nganti suwe anggone ngenteni tembunge anake, nanging ora enggal kawetu. Ana gawe apa to, Ros? Wingi ki aku rak kanggone Yutarmi. Wis ana pirang-pirang wektu iki kok ati iki rasane kotong, Mbok. Mbok sang saya ora ngerti pelayune omonge. Anake nerusi. Ndak pikir sprene rak wis 15 taunan ya, Mbok. Apane to, Ros? Aku kok ora mudeng. Ah. Rumangsa dosa wong tuwa ora mikiri anake. Wong tuwa sing banjur lali marang jejere mendak panutuwe anak. Saiki simboke lagi bisa nggagapi apa sing dikarepake anake. Iya ya, Ros. Pancen kabeh luput. Aku sing dadi wong tuwa kudune aweh sesuluh uga lali. Awake dhewe lali kabeh. Brebel. Luh tuane ambrol. Mangkono uga luwe dhewe ora kena diampet. Kok kira semono lawase iki isih ngarep tekane Dik Rus. Cah-cah rak yo butuh pengayoman sing bapane. Sesorae Tarmi iki sing nambahi sanggane sangsaya abot. Saiki piye? Kabeh wis cetha. Kurang apa maneh? Dalan wis ndak buka. Saiki kari Dik Rus sing bisa ngrungguhi lanang. Aja kaya wong ora nate ngidak sekolah.
Yutarmi wis ngerti kabeh kahanane bocah-bocah, Mbok. Suarane tambah ngondok-ondok. Nggon kunjin trono kamar ya kirim layang mrono. Kepriyo wae aku pengen weruh cah-cah. Embuh ana kono engko bakal dicecenges ibune. Aku ora bakal selak. Iya terus. Aku melu bungah. Yen ing atimu wis krentek niliki anakmu. Njur kapan anggonmu arep mrono? Ndak angkah seminggunan. Kira-kira layange wis ketompo. Dadi ra banget ngagetake. Iya. Sedeng kene iso nggawa oleh-oleh. Esok iku sida ngeposake layang tumuju tilas bojone. 15 tahun kepungkur dheweke nyambut gawe ana lembaga pemerintah tugas ing padesan. Nanging ora ana desane dhewe. Banjur sawijining wektu ana petugas lapangan sing ana gandeng rapete karo gaweane. Bocah wadon mau mondok ing omahe wong tuane Tarmi. Banjur tuwuh kepengin sesambungan. Lan saka tangane Tarmi, tetepungan iku bisa sempulur nganti dadi bojo lan anak loro. Sanadyan nalika semono pancen ing desane uga ana sing ngayunake. Bocah nom sing ing desane uga kalebu bocah nom sing kinurmatan Suminto, nanging Tarmi sing dadi jeksane. Putusane pungkasan dheweke sing bisa mengku lan bocah wadon mau jenenge Wahyuni. Nanging sajake sesambungan iku pancen ana buntute sing dawa. Ana rasa sujana sing buta repan ngenani bojone merga anggone ngayahi tugas dipindah liya panggonan. Dadine ora bisa kumpul. Ngantine tuwuh pengin pangento ing atine. Kanggo nyingkiri kabeh mau sing wadon njaluk pindah panggonan sing nyedhaki wong tuane. Mengkono sabajute nganti sawijining wektu tuwuh lelakon sing ora kanyana. Nalika iku anak sing nomor loro lagi umur setengah tahunan. Kanthi tatat bojone nampa kahanan iki. Tumeka tibaning putusan manut hukume yen sing lanang wis ninggalake kewajiban merga rasa sujanane sing tanpa lelandesan. Mongko sejatine ing atine dhewe lagi kegiwang ing wong wadon liya. Kabeh dadi busah baseh. Ngantine wong wadon sing dibujung-bujung iku tibane ya mung ayang-ayang. Tegese cabar ora kaya sing digonto sekawit sing wusanane trimo kabali ditinggal. Bali urip kumpul karo wong tuane. Tibane wektu sida budal bebarengan karo mboke dikanthi adine Karti. Ngregiyeng anggone nggawa oleh-oleh. Ketang kepengin weruh daging getiye. Alamat saka Tarmi dikimbul primpen. Bola bali ditiliki. Senadyan jenenge desane Wahyuni lan jenenge bojone ya wis diapalake. Bis sing gawa wong telu rasane ngremet. Lelakon 3 jam krasa nyiksa batin. Ning akhire uga tekan ngenggon. Mandek kaya welingane Tarmi. Ing dalan protelon sing lagi digarap. Maju sithik tekan pabrik tegel. Banjur menggok nengen bablas. Kira-kira saka dalan gedhe ana 10 somaan.
ing sisih kiwa omah ing kinepung wit rambutan. Ngarepe ditanduri pagar urip wit ceplok piring. Ngarep omah persis ana wit kemuning sajodo. Kabeh piwelinge tarmi distitekake. Nanging bareng bener tekan omah kaya sing diangen, atine sangsaya goreh. Omah iku ora nganggo papan nama bojone Wahyuni. Mbok elan adine digelandang mlebu pelataran. Suarane sing angel metu uluk salam. Saka jero metu wong lanang. Dedeg priya gedhe kaya dheweke. Umur-umurane angel dibedhek. Merga katon kaya wong umur 45-an. Awake dhewe katon luwih tuwa. Wonten kersa? Pitakone wong lanang sing lagi metu. Nuwun sewu, menapa leres menika dalemipun Pak Kartika? Pitakon iku ora enggal diwangsuli, nanging malah ganti ditakoni. Panjenengan sinten? Kula Rusdi. Sing duwe omah ngacarani lungguh sawise nampa wangsulan. Omah iku katon sepi. Ora ana bocah kemliwer. Wong telu uga mung bungkem. Ora ana tembunge. Menapa leres menika griyanipun Pak Kartika? Wong lanang sing ditakoni mung mantuk. Menapa leres garwanipun Ibu Wahyuni? Sepisan maneh wong lanang iku mantuk. Banjur pitakone. Lajeng wonten kersa napa? Pitakon iku sing saiki nyumpet pikirane. Kepriye anggone arep njlentrehake? Apa ora gawe kagete? Apa Wahyuni durung cerita ngenani layang sing dikirim? Kabeh nggodho atine. Ujuk-ujuk saka mburi jemedul Budi lan Wida, anake Wahyuni karo dheweke. Ati anak gawane bojone Wahyuni sing saiki kaya kena daya listrik metune bocah-bocah mau njalare mboke bengok. Budi, kowe Budi Setiawan? Bocah mau mantuk. Sakala mboke ngerangkul. Bocahe jenger ora ngerti. Oh, putuhku. Endi adimu Wida Budi? Tangane kemlawe nudingi Wida Dwiyanti sing ngadeg ana sisihe. Bocah loro dirangkul. Kudu mberot. Suasanane dadi ora karuan. Adine terus melun rambul. Ning ora iso apa-apa. Kejaba luwe ambrol-ambrol. Wong telu adus loh. Sing duwe omah lungguh nyawang sawijining lelakon sing ora kenyana. Bocah loro nadyan kudu mberot digujer ana kursi cedake. Banjur lagi wiwit ngomong. Nyuwun pangapunten. Kartika mung mesem. Kaya-kaya ora nemoni lelakon apa-apa. Kula nyuwun pangapunten. Dene sampun tumindak kirang sak mestinipun. Kartia dene terus melu mbuka gunem. Merga kakange ora bisa ngomong. Kejaba kami seseken ngempet rasaning ati. Kabeh cerita dibuka kanthi ngeblak. Amrih ora ana sangga runggi. Senadyan Kartika sejatine wis diceritani Wahyuni yen bakal ana tamu bapake Budi lan Wida. Anggone lungguhan wis kliwat 3 jam. Nanging Wahyuni durung katon.
Nadyan boyoke tamune kesel banget. Ora ana sing wani takon. Sajake Kartika wis tanggap. Menawi badhe pinanggih ibunipun Budi, kedah ngrantos ngantos sonten. Piyambakipun sawek pikantuk tugas tunggal minggu ngantos wonten. Mboten dados menapa sampun pinanggih lare-lare. Wong papat anggone omong-omongan ora gayen. Merga padha gembul rasane dhewe-dhewe. Anggone lungguhan wis nyandak patang jam. Srengenge wis meh angslup. Wong telu pamitan mung diinggi. Kapan kowe tilik Bapak Budi, Wida? Bocah loro ora mangsuli. Kejaba mung dungkluk nyawang lemah abang sing kodanan. Nanging wong telu lakune mandek tumoleh ninggal oma sing kanggo nggedhekake daging getihe. Apa bakal katresnan iki bisa tuwa? Batine Rusdi nalika bis wiwit nggondol ngeblas dalan enggo-enggoan. Panggonane tilas bojone lan anake. Luwe isih deres metu. Senadyan kabeh sing digondho wis dilakoni. Apa tenan Wahyuni dines? Apa ora mung mergo kepengin nglungani tekane?